Dadan, sudah tak takon sapa? Mongko. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Warataya. Mau etan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe tak rantas. Malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan isih dawa kula seneng. Ning golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek kula mboten ngerti. Bapak kula sapa? Kula mung japusi sebuah suasana saka ayang-ayang. Aku ora trima. Tan trimane Bagong. Sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Bisa ta? Siji, Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganane kancaku tak entekake kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nang buri kula niki ne. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblok dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupeni. Edan ta. Iki keplaki wae jajal iki. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara ajeng ngundurke kalih Bagong. Iwang Pikulun Bathara Guru ramene keterangan bapak kula rawe lantas malang tak putung. Sampai ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan. Mastu sidam sekaring bawana langgeng. Oh, ngene ngame kena mastu sidam sekaring bawana langgeng. Sekar mayang. Edan tenan. Ora edan kowe arep ngopo, Ndra? Lho. Kowe samploke ra payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing kayangan, ngerti yo. Iki Stanira kalih Stanira kalih pisan yen ngandika magawe Branta yen ngandika magawe Branta Kakang Rodo, Kakang Resi Kanika Putra. Menawi di sakmenika sampun kadenangan sinten to titah ingkang gadhahi pepinginan jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin boten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan menika ingkang sowan wonten ing kayiwangan boten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya. Lho tenan. Perkencang warudayang pak wong. Lagu ngene. Bagong ki ya ngerti dalan ning kayangan ta ya. Nganti tekan kayangan barang ki ngopo bocah iki? Di. Nuwun sewu. Nadyan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun prisa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Menika mulai panjenengan boten ngatos-atos, menika mangke panjenengan saged kewirangan lho, Di. Inggih, Kakang. Kula badhe ngatos-atos. Inggih. Dalah bocah kok nekati ora jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho. Nganti Bagong kok tekanan ki wigatine apa? Lho. Ponokawan Bagong. Sawise satata nggon pun ngadhep padha arja sak praptamu Bagong. Ponokawan Bagong. Yun, edan ta iki?
Mulane ket mau dirasani ora nyaut. Lah wah, lah bocah edan nggih, Bagong. Wah, jan wis ngegegeti iki teko iki. Lho. Teko jengkol kita iki ora iki Bathara Antrada. Wah. Dewa to? Dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Bu Kulon. Mohon maaf lahir batin. Ya ya. Wah, bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki kayangan Suralaya. Waduh, monggo kula ora numpak sepur lho. Lho. Kok ora numpak sepur iki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki ya. Waduh, pirang-pirang ki ya Dewa. Iya. Sopo iki? Lho, basa kita. Sinten Bu Kulon? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndasmu iso pecah. Wah, Dewa aja ngono. Jangan gitu. Bathara sapa? Yama Dipati. Yama Dipati, dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna e. Niki purun Bathara Guru, dewane para dewa. Lengko kita iki. Edian ora. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lho. Dewa kok ngeplaki ora. Kita iki lungguh kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manewaya, sesembahaning titah sak Madyapada. Lah kok kita dilajikan tanpa tata krama? Sembah sujud kula. Iya Bagong ora dadi ngopo. Kulon ana apa? Astanipun sekawan. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro enak samane papat iki. Ki gak iso dikandhani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho Kulun. Kowe sapa wae jenenge? Ulun Rada, ulun kami tuaning kayangan. Ayo kok sikek santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong, dalem padha kanthi harja sak prapta kita. Nereng sambi pitu. Tansah pinayunganing kawidadan nereng sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem. Sampeyan dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang keladuk gecul ku marucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun Kulun. Pangestu ulun tampanana. Kula pun denggo jimat paripe. Dayana ing kasantosan Kulun. Iya Bagong, prayoga. Yun monggon mulungguh. Aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing kayangan. Mekaten Kulun, nggih kula ngertos Kulun. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki Bu. Iku Kakang Rada. Wah lho. Sampeyan ngarani iki sepon iki to? Iya. Kakang Rada? Iya. Kowe rada raja sak pratamu Bagong. Pangestunipun Kakang Rada. Sing Kakang iki kono wae. Kowe ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Iki dadi masalah iki. Masa aku menyeluk Kakang ora entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah, ge dasar kita ki batur e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Rada mbok inggipun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Ngrungokne ora iki, inspekture muni ngono. Kowe ora entuk. Ya, wis tak tampa. Pangestuku tampanana. Pangestunipun Kakang Rada. Kula pundi nggo jimat paripe, Kakang? Wah, jan kayangan kedayon kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik to sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono kuwi ya dadi ketok apik. Sepisanan sowan kok Bagong ki ndur maksude kepiye coba? Kakang Rada. Mbah. Ampun gresula Kakang Rada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Rada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong Padhalarja sak prapta kita Bagong. Nun, kita Padhalarja. Wita sapa? Kita. Kita piye maksudnya? Pripun kula radong? Kita kuwi Padhalarja. Kene tandane kita iki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lha ngekaki jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita iki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Rada. Nesu Kakang Rada iki. Guyon kok jer orang senyum blas. Ora ngono Kakang Rada. Kakang Rada ngaturi sabar. Sampun boten saged
Bagong kita padha larjo Bagong. Nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki ming dewa. Lho, ha iki nendi? Iki nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki, kangene ora kaya ngono. Yun. Lah piye? Ayo ora. Dewa kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klitian golek kaset bajakan. Kakang Dredo. Wah. Kula malah mboten wantun bagekke pulun, ndak malah kewilangan. Bagong Padaraharja. Ya ulun tampa. Bathara Yama Dipati kita padha slamet to, Bathara Dadi. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya, tiyo. Bathara Antrada, ngapa? Nika sing nang mburine pukulun Bathara Guru niku ya widodari. Ayo widodari. Ya kene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Ayo sing gedhe kae ndebombok semono. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Lek nek penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdine widodari. Ya wis milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jajar dalang. Kowe. Sak kepenake dhewe ya. Bagong. Wonten dawuh apa ulun? Ulun bakal nyuwun priksa. Niki. Badhe nyuwun priksa menapa ulun? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing kayangan Bagong? Ngeten nggih Bu Ulun. Kula niku ajeng teng kayangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggrek gunung kula unggahi. Anggrek gunung kula unggahi jebul dudu kayangan. Medhon meleh kula. Ketok wonten gunung gedhe tak unggahi. Dudu kayangan, medhon meneh kula. Lengung unggah ngrekoso le medhon ming maplurut. Atrembelane to kae iki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan kayangan. Wah ya kepengin kaya wong niate jujuke ning kayangan kaya apa ora. Basane Islam mutu. Bareng wonten wae pirang-pirang. Munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu, iki Gunung Merbabu medhen meneh. Munggah meneh iki Suralaya dudu, iki Gunung Kawi medhen meneh. Munggah Suralaya. Munggah gunung, iki gunung endi? Gunung Ketur, kok ora mblendruk. Werna-werna wae, gedhe cilik tak penek kabeh. Yun nekat kok kula. Iya, Pak. Nggih. Terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misale wonten tulisane Gunung Siulauli. Siulaulu. Siulaulu dalam kurung Himawat, dalam kurung Himalaya. Berarti ki langsung kula penak krekel-krekel. Wah, kaya panjat tebing nika. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau. Ora ana wite kabeh nggon panas sing ngencang-ngencang. Repat kepanasan. Repat kepanasan? Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Repat kepanasan kuwi papan kanggo titah ingkang bakal suwan ana ing kayiwangan dikeparengake punapi mboya gumantung ning repat kepanasan. Nggih teng mriku. Repat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisan Kawi. Bakso Kawi. Wah, aja mlebu rawane kula ora dedek. Jajare wonten gapura meneh tulisane Suralaya. Ini jelas wae jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten Pulun Rada? Buta loro sing jaga repat kemasan Cingkara Bala Upata. Jenenge Cingkara Bala Upata. Kula arep mlebu kayangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedang. Aku ki arep kula niku ajeng sowan Pulun Bathara Guru. Ora kena. Terus kula langsung megarke epek-epek set ngoten.
Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Jingkara Bala. Sampeyan jenenge Jingkara Bala Upata. Wah, cing ciripit gula batu gejepit. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, kula terus ndresel mlebu. Ndresel mlebu kae para dewa-dewa do andher. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula tak takoni, "Pulun niki sekonten apa?" "Ini baru ada pertemuan." Dewa sing mburi dhewe niku sing Betawi kita iki. Iya. Basa Indonesia. Iya, iya. Terus kula brangkang munggah repat anu Datulaya naminipun Bale Martiu Kundamanik. Iya. Terus sak banjure, "Ningaken Bu Kulon, kula niku resah." Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Mendugi di sini. Di sudut sekolah. Yun tempat yang kau janjikan. Lagune Obi Mesak. Wah, iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglong-jeglong iki. Mutar kula nganti tak mancing dok. Katut kabeh. Resah ati kula Bu Kulon. Pokoke sedih. Sebabe Dek. Wingi nika ora kula jagongan kalih Gareng, kalih Petro. Iya. Petro niku ngendikake ro Gareng, ngrangkul Gareng, "Reng, aku ketemu ro bapak pisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe." Gareng muni, "Apa, Tru?" "Heeh. Sapa bapake dene kowe?" "Kowe kelingan to Begawan Salantara, Gandharwa Raja Bali, ya Gandharwa Maya." "Lah mau ketemu nanti, Tru?" Gareng muni ngoten, "Nang alas. Bapak mangestoni ro awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine mergo ketemu bapak. Terus kula takon Petro, "Truk, berarti bapakku ya Begawan Salantara." Petro muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan. Ana londo jajah Indonesia kuwi nalika semono ku nang tengah alas. Bingung, nang kono meng ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng." Munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi kuwi dopeni jenengke Bagong. Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude pasuryan kula sing kaya ngeten mosok anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula namanya munyuk. Terus kula niat kula ajeng gugat teng Kayangan. Kula niku ajeng nyuwun priksa Bu Kulon. Ning mboten priksa lara lho. Nggih. Ajeng nyuwun priksa. Jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar, niku sudah ketemu karo bapakne. Lah terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora, Bu Kulon? Kakang Rodo kados pundi? Lah mutiara ya, bocah kaya ngene gawe kisruh iki lho. Anggen dipun dongaken kemawon. Adi Pramesti ugi nalika semanten nderek sowan wonten ing Ngundarantir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, "Nun, yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu, sabab satemene kita kuwi titah hujan." Maksudnya pripun niku? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat durung ana menungsa kang ana bangsaning jin. Nalika semono Kakang Ismaya bingung tenganglangan merga ora duwe ruang. Tumuli munggah ana ing kayiwangan ngadhep marang panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Iwang Pikulun padha wenang supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semono ayang-ayangane Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula? Iya. Dadi kita yen goleki bapak, ibu kita kuwi ora ana. Pancen ya ora ana temenanan, Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora sak raya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk crita kaya ngono sing critani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, "Jane bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku?" Semar crita ngoten niku tak paido. Bagong niku wong sekolahe mung diapusi kedadean saka ayang-ayang. Nek sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok coba ayang-ayang kula niku manggawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten? Lho niku butuh bukti ora mung watana omong. Masa wong rupane jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, mung dicipta saka ayang-ayangan. Emang mungkin. Enggak akan terjadi.
Bagong, ngapa meneh iki jaret iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Aku ora butuh seksi. Seksine Iwang Pilun Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek kok. Nggih to? Apa kula rada muni urung aspalan wae, nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek gak seksi bayaran. Jagat ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula sowan teng kayangan men dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang, kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Saniki kula tak takon, sampeyan iku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru. Hah? Sama namun kendel mamon pulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis ning blabak apa pelajarane? Kok meneng wae ora? Kakang Rodo kados pundi? Kula manggaken, kula manggaken. Aduh, kriwian dadi kerajakan, geguyon dadi tangisan iki mengko ora geger ora karo-karuan nek Bagong nganti kaya ngene watrawe. Yun. Oh, ndaran, sulah tak takon sapa? Mongko. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Warataya. Ngawetan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe tak rantas. Malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan isih dawa kula seneng. Ning golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek kula mboten ngerti. Bapak kula sapa? Kula mung dapusi sebuah suasana saka ayang-ayang. Aku ora trima. Tan trimane Bagong. Sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Bisa ta? Siji, Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganane kancaku tak entek kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nang mburi kula niki. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblok dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupeni. Edan ta. Iki keplaki wae jajal iki. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pilun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong. Iwang Pilun Bathara Guru ramene keterangan bapak kula rawe lantas malang tak putung. Sampai ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan. Sidam Sekaring Bawono Langgeng. Oh, ngira ngawe kena mantu Sidam Sekaring Bawono Langgeng. Sekar mayang. Edan tenan. Ora edan kowe arep ngopo, Ndra? Lho. Kowe samploke ra payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing Kayuwangan, ngerti yo. Iki Yun Kayuwangan ning Sudarma Ulun. Ulun ki atmajaning Iwang Pilun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning Kayuwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra. Bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padang nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane Bagong diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak. Pancen tak sengaja. Tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning Kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya. Dewane blas ora ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong. Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa. Lagi sedih-sedih lae dewa do teng celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon. Nek sing sedih wong duwe derajat, duwe pangkat dewane do teka teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men ngono ta? Semangkang.
Arep apa mendelik nang ngarep aku? Ulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya adeng aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati ning repat kemanasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa wadyabala, nggawa bojo. Pancen bojoku wis tak tanding. Yem. Aku arep munggah ning kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar. Kowe melu mati ra? Gandeng kula tresno Mas Bagong, sebaya mati, omah ditinggal, kula nderek sampean. Iki samyem nunggu nang repat kepanasan. Kepanasan ngebuan pecah sirahe mbok men. Aku nunggah wis berdua, dua sejoli karo bojoku, Ndra. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Italiane iki jangkar karo dewa e do kewalat kok iki drandra-drandra ora ana sing kewalat babar blas. Kon numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sirmu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan nang alam padang. Sing wing resmi dijabke karo kawah kuwi aja nganti ditokke njaba. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sampe metu njaba metu berarti titah iki do kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis ditokke njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Beda e. Yun tegese metu ning repat kepanasan. Ndra, le omongi sing genah aku ndak malah kewirangan kowe. Ayo tajak metu ning repat kepanasan ngono. Tajak metu ning repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong atuwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Kowe aksi tipu-tipu karo aku ya. Kowe arep ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Najan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau Honda? Buya. Buya ya apa ulun? Buya iki ora. Oke. Nek kowe nganti ngapusi aku mboya mikir dua kali lho. Yang kritikan dari terus kata-katane dienggo. Mesti lah rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki dineng repat kemana? Nek nganti kono engko kowe ora ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah ning mesti sira mesti bakal mboya tak wenehi apa ya kamelasan mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya bayar wong edan ora metu njaba kramasi epek-epek aku wis bar kramasi wis nduk akan munggah kayangan mau wis bar kramasi yakin sumpah aja dikramasi nggo epek-epek Indra junjungan metu njaba ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njaba malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tak njaba iki dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe?
ngantos bingung anggen kula nanduki dhateng Ponokawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong keng munggah wonten ing kayangan. Dalah kula menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lha dewa apik-apik nang kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Arep ditumpake ning kompor barang trembelane ora. Ning nuwun sewu. Napa sing diaturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gejol kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang Kemara Paduka nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau mangke dipun perpeki kemawon nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat inggih nyuwun mampunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga dawuh sangganing para Jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nanging menawi Bagong sak mangke berguguk utawa waton ya diguru kedah paring dawuh sak nyatanipun. Mekaten Kakang nggih. Menawi ngantos pagi Bagong tetep ngoyak dhateng kula. Bagong menika kaliyan sinten-sinten boten ajrik. Ning paling wedi karo Pandhawa sing bayar Bagong kok. Ngaten nggih kae nggih sampun mangke dipun pasrahaken dhateng Pandhawa kemawon. Menawi Bagong tasih kados mekaten polaipun utawi dipun pasrahaken dhateng sanak kadangipun inggih menika kala Gareng Kalen Petro mekaten Kakang nggih nah ingatan kula ingkang badhe merpeki dhateng Ponokawan Bagong mangke kula ingkang badhe mblabaraken sejarahipun Bagong Kakang inggih di kula semanggaken Yama Dipati wonten dawuh ketapna sangganing para Jawata kinen ngundurake Bagong mbok kepriye carane nggih ngestaken dawuh yo pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ulu nedya tedhak saka Sela Kandha Waru Binangun manjing jroning Suralaya. Kakang Narada punapi nderek supados dipun bibaraken sangganing para Jawata, para widodara lan widodari Kakang. Inggih. Nyuwun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit. Purna gadining parangkilan. Sanusa sundur kedatun jelek saking dampar kendara kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing para mban cedhi manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil patraning Prabun. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata katon ngirang penggaling sang nata wau